Nama teo ya. Kirahan lah betul. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya ta'ala ya syafa'at Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata sahabat qauli islam syaitan berkata syaitan pada sallallahu alaihi wasallam khasun syaitan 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 Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa ja'alana bi syafa'atihi min ahli al-'ilmi wal khair fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayani tamassuki ahli Jawa fi madhabi ahli sunnah wal jamaah wa bayani fikta idhuri bid'ah wa intisyari fil ardi Jawa wa bayani anwa'in tadbi'i al-mawjud fi hadha zaman. Tadi posisinya Bahasim Asy'ari. Bahasim Asy'ari ketika ngarang kitab iki posisi ini siji Nahdlatul Ulama Indonesia. Tapi posisi pada saat itu tahun 1926 otomatis kan Indonesia berbeda dan nama Indonesia itu masih simpang siur. Mula Bahasim ketika membuat sebuah pasal itu luwih condong dengan bahasa ahli Jawa. Dan bahasa ahli Jawa dibayani tamasuki ahli Jawa. Posisi madhab ahli Jawa ki ada. Oleh ning kono cecekelan, oleh ning kono iku berpegangan. Ya di sunnah wal jamaah iku kepiye. Dan mulai ning bid'ah iku kapan? Karena posisinya Islam Indonesia atau Islam Nusantara ketika kita bicara materi apa-apa. Ketika kita bicara materi apa-apa, Islam Nahdlatul Ulama atau ning kono organisasi Nahdlatul Ulama, akidah Ahlussunnah wal Jamaah tidak akan pernah terlepas dari nama Islam Nusantara. Dari Islam Nusantara.
Islam sing digawa karo para ulama mbiyen karo para aulia mbiyen sing terkenal tanah Jawa iku anak paling angel. Paling angel ditakluki, paling angel ning kono iku dileboni Islam. Karena posisine wong sekti kabeh. Awake cilik tapi sekti. Iku lek wong Jawa. Nek liyane rada gampang. Mula ning Riau ditemukan ana sahabat. Pernah ana sahabat sing nang kono. Ning Aceh rada gampang, ning Sumatera rada gampang. Tapi nek mlebu Jawa iku sangat. Mlebu Jawa iku sangat. Dilala sing mlebu ning tanah Jawa biyen iku ya madhabi Ahlussunnah wal Jamaah. Madhabi. Fikih ya madhabi madhab Syafi'i. Mula rata-rata penduduk tanah Jawa atau penduduk Indonesia pada umumnya itu madhabi sampai hari ini madhabi madhab Syafi'i. Karena posisi ini di Asia terutama, dan di Indonesia terutama. Iku madhab mayoritas, iku madhab Syafi'i karena biyen sing gawa iku ya madhabi madhab Syafi'i. Biyen sing gawa. Madhabi madhab Syafi'i. Syekh Subakir saat durungnya yang mengaji ilmu karam. Syekh Subakir sebelum ke tanah Jawa. Syekh Syamsuddin Al-Bakir Al-Farsi ini saudara terakhir dengan asli. Iku kan suwan Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani ketika ning kono iku ngekei dawuh karo Syekh Subakir. Karena posisi ini yo akeh ning kono iku gunung-gununge, akeh ning kono iku penduduk-penduduk sing sekti-sekti. Karena biyen ketika ning kono Nabi Adam sak durunge tidukno akeh jin-jin panggil Abdul jadi ngawak ngerti ini. Iku ora mati kabeh. Posisi ini kan ora mati kabeh. Ora mati kabeh karo iblis pada saat itu sebelum namanya diganti iblis isi Azazil pada saat itu komandan memimpin pasukan berantas jin-jin sing ning kono posisi ini karo pangeran ditakdir utawa ning kono diciptakno dadi khalifatullah fil ardh. Awale kaya ngono, tapi malah ning kono iku menumpahkan darah malah rusak dibasmi karo ning kono iku Azazil. Sing lemah-lemah ning kono mati. Sing lemah. Lah, sing ora lemah ning kono iku dipendhem karo iblis. Sing liyane ning kono mlayu. Lah, mlayune ning kono iku ning gunung-gunung, mlayune ning kono iku ning jazair iku ki pelosok-pelosok. Ning pelosok-pelosok ning pegunungan-pegunungan mu aja kaget iku nang gunung akeh demite. Karena posisine pancen biyen iku awal-awale mbah-mbah iki mlayu niru. Sektine tanah Jawa iku iso jikuk jin sing nang ngisor bumi. Akhirnya terkenal dengan istilah Bandung Bondowoso. Iku karena ning kono jin sing nang ngisor dijikuk, ora jin bae-bae. Mulane nek ulama-ulama biasa nuwun sewu nek sing ora ahli tiraka, sing ning kono ulama syariat. Ketika ning kono iku dilebokne tanah Jawa, iku bakal ning kono iku ditangan. Bakal ning kono iku mati. Karena posisi ini kalah jaduk. Mulai diutus ning kono Syekh Subakir sing ahli tiraka. Ahli tiraka sing terkenal ning kono iku harus Sowan Syekh Abdul Qadir secara madhab awal itu Syafi'iyah. Awalnya Syafi'iyah. Tapi menjelang akhir hayat itu terkenal dengan Hanabilah. Awalnya Syafi'iyah. Karena melihat posisinya ada sebuah riwayat. Karena melihat posisinya ketika ning kono iku Hanabilah biyen iku iso minoritas. Ora kok Syafi'iyah. Ketika ning kono iku ra ono sing nulungi iki madhab bakal ilang. Mulai Syekh Abdul Qadir ada sing ngendikano iki madhab saka Syafi'iyah pindah ning Hanabilah. Mulai sampai akhir hayatnya terkenal Syekh Abdul Qadir Jailani iku madhab Hanabilah. Tapi guru-gurune biyen iku Syafi'iyah. Saya suka ke otomatis Syafi'iyah. Mlebu tanah Jawa, Islam ke Jawa, numbali tanah Jawa lah cara. Numbali tanah Jawa iku ya posisine juga Syafi'iyah. Ajarannya sing digawa juga ajaran Syafi'iyah. Rata-rata sampai hari ini itu Syafi'iyah. Nah, sing elek ning kono iku ketika wae menjadi Syafi'iyah, iku malah posisine iki ngelek-ngelek karo materi apa. Mulai dipeseni karo bahasin ning kitab iki, iku sing penting sing jenenge Ahlussunnah wal Jamaah, iku melu salah siji madhab. Jenenge Ahlussunnah wal Jamaah. Melu salah siji madhab. Karena madhab apa iku yang sampai hari ini sih. Bicara Ahlussunnah wal Jamaah aslinya madhab ya. Ana rolas. Tapi yang terbukukan sampai hari ini itu apa? Imam Abu Hanifah ketulungan muridnya ngarang kitab. Tulungan gue. Imam Syafi'i yang ngarang kitab. Imam Ahmad bin Hanbal ngarang kitab. Imam Malik ngarang kitab. Ngarang kitab kabeh. Mulai sampai hari ini karangane siapa? Mulai kan pengen ning kono uripmu ning kono ikut diregani yo ngarang kok. Entah ngarang buku, entah ngarang artikel, mulai ada contoh nafemi komisarat Anawi ana tuker. Itu untuk menjadi sebuah ekspresi kemampuan awak dhewe dalam hal pengetahuan.
Men iku bisa ditularkan kepada khalayak. Karena itu kan menjadi sebuah bukti ontenting bahwa awakmu wis ra ono selama tulisanmu isih ono kowe bakal dikenal. Mulai rata-rata para ulama biyen iku senengane ngarang kita. Imam Nawawi umure 40 tahun sih itu, tapi karangane ngluwi saka umure. Imam Nawawi, alim ulama, kitabe ra ono sing nyari disare dhewe. Ora ono sing nyari. Sare dhewe suwe, ora ono sing nyari saking jelimet. Minhaj iku saking jelimet. Disare dhewe. Oh ini mah saking ora ono iki sing iso. Ora ngalimi kok. Imam Nawawi 40 tahun. Mulai ketika kowe pengen uripmu dikenal oleh khalayak ramai, ketika ning kono lambemu ora pati-pati manfaat. Nah, kon ngomong kan angel, Anda arep ngomong ning kono angel, ya nulis. Karena bakat seseorang kan beda-beda. Bakat seseorang itu beda-beda. Sampai hari di akhirnya terkenal sampai hari ini, sing isih ono sampai hari ini madhabe ya karo bakat kuwi sing Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena ketika diurut secara sanad, ciri khas Nahdlatul Ulama, ciri khas Ahlus Sunnah wal Jamaah iku posisine sanad. Diurut secara sanad iku tekan Kanjeng Nabi. Dan pemahaman iku diurut secara sanad. Mulai mbok awet zaman Syekh Subakir, awet zaman ning kono Syekh Jumatul Kubra, awet zaman Wali Songo sampai hari ini, iku mesti siapa tuh? Iku mesti siapa? Secara amaliyah, secara ilmiah itu mesti siapa? Karena posisinya sanate pas. Wali Songo mlebu rene, iku juga dengan membawa misi yang sama setelah ditimbal karo Syekh Subakir. Betul. Rata-rata iku para habaib. Mula nang kene mesti ada habaib. Lah sing dadi masalah iku habaib iku akeh sing ra ketok timbang sing ketok. Ini dadi masalah ngono. Habaib akeh sing ra ketok. Rata-rata ning kono iku ganti jeneng-jeneng Jawa. Rata-rata biyen iku sing diarani Raden iku kan putra kerajaan to. Raden iku putra kerajaan. Tapi biyen men ning kono habaib gelem iso nyampur karo masyarakat. Saiki iku diganti karo Raden. Mula mesti kabeh Raden itu anak raja. Ono kalane ning kono para habaib, ono kalane pancen apik ning kono dipek maju karo raja. Ono kalane ngono. Nah, iku tanah Jawa wis ngono kuwi. Sampai ning kono iku tahun 1330 Hijriah. 1330 Hijriah iku era-era ning kono iku era-era Wahab. Era-era Wahab. Era-era Wahab, era-era ning kono iku fitnah-fitnah wis tambah. Wong sing ziarah ning kono ra. Wong sing ning kono amaliyah ning tanah Jawa dianggap salah. Nah, itu jadi masalah. Jadi masalah kuwi. Erane Wali Songo hampir ada. Tapi ning kono aman. Erane Wali Songo paling cuma ning kono iku masalah Wali Songo harus Siti Jenar. Erane Wali Songo. Sing ning kono ono konflik ya. Ono konflik sing siji ning kono dengan kacamata syariat, di sini dengan kacamata hakikat. Iku nek dikoke angel pada. Beda kacamata. Nah, Siti Jenar kacamata hakikat. Wali Songo kacamata syariat. Siti Jenar teorine iku mbiyen ya wis ana zaman Jalaluddin Rumi. Ya wis ana zaman ikono Al-Hallaj. Ya wis ana zaman Syekh Abdul Qadir Jailani. Nek cara salah sini ulama nanti karena Siti Jenar iku posisine arah hakikat tapi senambung. Masalah ketika ning kono wong arek munggah saka syariat ring hakikat. Wah, kira dibut. Mumet tau. Ya arek munggah saka syariat ring hakikat. Iku posisine iku mesti ana makom-makom setengah hakikat tapi rada khayal. Rada khayal ki piye bahasa iki? Urung piye? Ke arah tengah-tengah arep nggone hakikat. Hakikat kan sing wis kabeh pangeran suno to. Wis penting kok apa pangeran. Wong arep munggah saka syariat ring hakikat iku mesti nglewati fase-fase khayal. Fase-fase khayal iku ketika meh rada arek digodho karo iblis. Cara ngendikane Syekh Abdul Qadir ketika ning kono khalwat selama tahun. Iku ketika ning kono sarep puncak kewalian. Iku iblis kan mendo-mendo swara kae. Aku pangeran. Mus perkara sing tak halalke, tak perkara sing tak haramke tak halalke kabeh. Wis rasa ibadah, rasa salat. Ngono. Lah, gane Syekh Abdul Qadir ning kono syariate ya kuat, imane ya kuat. Wong sing ning kono iku dibalangi. Swara iku diperangi. Lah nek awak dhewe ketika kaya ngono hari ini, wong syariat rapati ketoto. Kok ana swara kaya ngono misalkan wis ning kono apa jenenge? Iktikaf ning masjid. Iktikaf ning masjid iki ziarah, wis ziarah nang bulan ngono katakanlah. Jane swara aku pangeran, aku kaya Allah perkara sing tak haramke tak halalke kabeh. Kowe khamer kono zina kono. Lah senenge pol-polan. Iya, sudah mesti ngono to.
Spek-spek ijing. Ora siap syariatmu ngati-ati tenan. Ono suara-suara ngaku pangeran susah. Mulai ketika niku dari fase-fase hakikat putih niku nglewati sing jenenge syariat. Syariat itu apa ya? Waduh ini kuliah sholat, yang ibadah. Masalah ketika langsung bicara hakikat, biar zaman niku wali songo kali Joko Sunan Bonang karo Siti Jenar ki bahasa itu. Kalau ending ini niku Siti Jenar dihukum mati. Secara teori benar. Secara teori benar. Sing jenenge jasa itu enggak perkara dunya to. Ya bakal hilang. Wahdatul wujud secara teori benar. Itu manifestasi saka kata-kata innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Awak dhewe iki lho saka pengiran. Ya bakal balik ning pengiran. Awak dhewe saka pengiran bakal balik ning pengiran. Sing saka pengiran iku apa ya jasate saruwe. Sing balik ning pengiran apa keruwe. Mulai jasad iku perkara dunya. Mulai nek ngomong perkara dunya ngopo. Tapi ning kono sayangi ketika ning kono iku ini coba bahasane santri ini santri mogol lho. Nanggung. Arep darani ngalim ora pati, arep darani goblok rada ngerti. Angel to. Iku pasti ketika nanggung sih angel. Tapi ketika ning kono diteruske nisan, itu akhirnya makam ke sampai kali bicara. Tekan kono sampai syadi. Itu poin bisa. Bila biyen ulama aulia sing mlebu tanah Jawa sehingga ngadhep Ahlussunnah wal Jamaah iku kapasitas aulia. Kapasitas ahli qiraat. Tok ning kono iku ngislam ke tanah Jawa tanpa perang. Maine logika. Karena sing jenenge agama iku iso logika. Masalah tanah Jawa kan iso agama to. Yang kita kenal dengan agama-agama kapitayan kan. Maine logika ora perang. Ketika maine logika, itu mesti bakal percaya. Ketika maine ning kono iku dengan cara penaklukan, ketika ning kono kekhalifahan ning kono remuk, Andalusia katakanlah. Biyen ki Islam kaya ngopo? Dinasti Umayyah keloro ning Andalusia. Setelah khalifah mudun, lha iki sing Islam ono ora? Yo ono tapi ana mayoritas atau minoritas kaya biyen ora. Akan tercipta ning kono kader-kader ning kono kaya Imam Alfiyah ora, Imam Abu Abdillah Muhammad bin Malik. Ada tercipta kader-kader kaya ngono apa enggak? Ketika ning kono iku main lagi tak ning kono tanah Jawa terutama. Iku bakal tetep ana. Masalah biyen tanah Jawa wis ana agama-agama kapitayan percaya karo zat sing ning kono nyiptakno kabeh tapi kan ora ngerti jeneng. Iki sing bakal ndadekno menungso iku luwih dhuwur derajate timbang malaikat. Masalah biyen malaikat yo pernah takon karo pangeran wae iki. Gusti napa enten ning kono iku keimanane sing luwih iku malaikat iku. Ben ono wali ning kono iku ngimpi ketemu pangeran. Wali ketemu pangeran kan biasa to. Ngawat ketemu pangeran wis rampung mati badan ono. Nek wali kan biasa ketika numpani derajat e kaya ning kono Imam Ahmad bin Hambal ketika ning kono ngimpi ketemu pangeran iku rasa kiatat rasa logika. Ono wali ketemu. Iki waline dilara iku posisinya ulama ahli matematik. Karena biyen sejenenge ulama iku wis ahli segala macam. Kaya Ibnu Sina iku yo ahli tasawuf, iku yo ahli nahwu, iku yo ahli balaghah, tapi terkenal gepek. Ana Khawarizm podo, Al-Jabar podo. Iki sing jenenge ulama jenenge iki Syekh Amati. Syekh Amati iku ulama matematik. Ulama matematik. Ono malaikat takon koyo. Ada pangeran jawab ono. Pane menungso. Lah kok saged ditekakno ning kono iku posisi iku ruwe. Syekh Ahmad. Jadi kan urus Syekh dijejak debat ning kono iku ta. Malaikat iman ning kono ramai itu malaikat. Masalahnya weruh pangeran. Nyanding. Lah dia menungso iman. Iku ono logika. Nek cara bicarane matematik, sak pol-pole matematik iku endinge tauhid. Mulai cara bicarane Dasuki, kabeh ngilmu ning alam dunya iku mesti sumbere la ilaha illallah. Kabeh ngilmu ning alam dunya. Dari la ilaha illallah timbullah ilmu matematik. Dari la ilaha illallah timbullah ilmu sosiologi. Dari la ilaha illallah timbullah ilmu fisika. Kok iso nek ilmu matematik? Sing jenengane matematika, angka iku mesti bermula ning saka siji. Ana iki dudu angka. Nol itu tuh, nol itu sengaja, ora ono. Kan ono. Angka diarani angka. Iku mesti saka siji. Sing jenengane loro iku ya mesti saka siji. Telu iku mesti saka siji. Mbok arep piro tekan sampai 3 tadi wa malani ya adalah. Iku ya mesti tetep saka siji. Bara sak miliar lah. Duit itu semua ono akeh. Iku mesti mlebune saka siji.
Iku ya iso dilogikane sing jenenge ning alam donya, ning saiki ning alam donya akeh kaya ngene makhluk. Akeh kaya ngene iki makhluk. Iku mesti kabeh endinge balik ning zat sing siji. Kuwi cara bicara matematik. Mulane cara ngalih matematika otomatis kudu tambah iman. Kok ning kono ngalih matematika tambah iman salah lagi. Usul fikih juga sama. Sosiologi juga sama. Sosiologi ki posisine ngopo sih? Ngopo awake ketika bicara PMI ini kono ono andir? Ngopo ning kono data ono ansos barang? Ngopo data ning kono ono NDP barang? Karena posisine puncak iku mesti tauhid, puncake mesti la ilaha illallah. Tingkah lakune awake dhewe sebagai bentuk manifestasi saka kalimat la ilaha illallah. Bentuk manifestasi. Kira-kira tetap berpegang teguh karo kalimat la ilaha illallah utawa ning kono arah ketika pertama la ilaha illallah tengah dalan akhirnya ning kono menjawab. Mula cerita Firman biyen serao, biyen ono, iki ketok Firmane ra ono, Mas dadi Firman kabeh. Biyen Firman ono ning Quran. Akeh cerita Firman, akeh ngaku pangeran. Siki ra ono sing ngaku pangeran. Secara vulgar. Tapi secara tingkah iku rata-rata do ngaku pangeran. Ono hari ini. Karena posisinya kuwi landasannya la ilaha illallah tapi dibenturkan dengan realita kehidupan. Wah, serangge duit lah, ning kono diputus pacare lah, ning kono dadi galau lah. Sekolah ilaha illallah ning kono bakal diminta. Mula ketika imanmu ning kono iku aman, hatimu bakal aman, uripmu bakal aman. Mula ngopo ning kono NDP, mbok arek ning kono hablum minallah, hablum minan nas, hablum minal alam, mesti landasan utama ning kono iku tauhid. Karena ketika landasanmu ning kono iku tauhid la ilaha illallah kanthi tenanan, mbok ke arah hablum minallah, hablum minan nas, hablum minal alam, iku tetap dengan poin yang sama. Tetap dengan poin yang sama. Kowe wingi galang dana katakanlah. Ono musibah ning kono iku semua. Landasanmu golek duit lah. Landasanmu ning kono kemanusiaan kah? Kemanusiaan iki nek apa? Ending iki nek apa? Mula posisine PMI ning kono di NDP iku mek ana landasane. Lah, landasane kabeh iku tauhid. Landasane. Kabeh iku tauhid. Men ora gampang disasar. Ora gampang disasar. Ora gampang diomong iki salah, ora gampang diomong ning kono lakumu salah. Ketika landasanmu. Mula kita kenal dengan bicara kaderisasi ning kono ono titik A dan titik B kan bicaranya. Ketika landasanmu ning kono iku jelas, kowe ora ngopo-ngopo mesti. Tapi ketika landasanmu ning kono iku ora jelas, kenapa kali? Iku landasannya mana? Oke. Tauhid yang alamat dari ahli sunnah wal jamaah. Karena barat tiga apa-apa, no awak dewi sak nyandak-nyandai akale awak dewi mesti ono batas. Nah kan ono. Awak dewi ra iso ngomong Mu'tazilah menjiwakan akal, Khawarij terlalu ekstrim. Seneng masuk Quran tapi ora ngerti maknanya. Syiah terlalu fanatik. Qadariyah terlalu ning kono iku fanatik. Jabariyah terlalu fanatik. Ahli sunnah wal jamaah iku tawassul. Tengah. Yo ora ning kono iki ora nengen. Lah, tapi sing jenenge tengah iku lho angel. Kadang kala awak dhewe iki nengen banget. Kadang kala awak dhewe iki ngomong banget. Kadang kala awak dhewe iki liberal nemen. Kadang kala awak dhewe radikal nemen. Tawasul iku. Iki madzhab Ahlussunnah wal Jamaah sing tinggal karo ning kono Abu Hasan Asy'ari. Jadi kau karo para ulama, para aulia sing ning kono Islam kita. So, iki ngono. Masalah ini nganggo lagi. Kuwi kudu nopo? Dia di sini kono iso ana kapita, iso ana ning kono iku jenenge sembah, ya iso ana ning kono jenenge poso. Nek Islam yo. Cuma ning kono kok jelas masalah swarga sing angel. Mana swarga tajrimin tahtial anar ning kene kali milih terus. Wit-wite akeh nang kene gunung tan saya akeh, sing bleduk tan saya akeh kan ngono. Sing bleduk tan saya akeh. Tak gunung juga apa sudah atan saya akeh gunung-gunung kan ngono iki. Paling jelasnya masalah. Sing paling angel ngono. Tapi di luar itu semua, ngopo ning kono sampai hari ini menjadi mayoritas. Di luar ning kono iku sing saleh karo sing fasik ya. Angel. Ora ning kono iku ngomong Islam KTP terus ya susah. Bar kapan-kapano awake dadi mayoritas lantaran ono Islam KTP iku. Alhamdulillah. Tapi kalau milih Islam KTP goblok meneh kan ngono. Oh, itu. Paling ora awake dhewe sebagai kader PMI di sini kono berlandaskan Ahlussunnah wal Jamaah. Iku atine secara syariat iku juga ditoto, imane juga ditoto. Ketika orang ditoto, syariat ora ditoto, ora bakal ngono tekan hakikat. Iki sak paket.
Ora iso langsung hakikat. Mungkin kono ora toko ngono. Kaya dukun. Wah, header lah cukup. Spek-spek jenenge cukup. Lah dhewe ka arah menuju kaya ora ning hakikat. Iku kudu ana ning syariat. Bukan bola-bola omong. Ketika ADART mau dilakoni tenanan, ketika ADIR mau dilakoni tenanan bukan hanya sebatas teori ya. Ketika NDP mau dilakoni tenanan, ini jalur wali dah. Oh iya loh, ini jalur wali. Ini kok berproses tenanan jadi wali. Kok ora iso dadi wali berarti ono mis nang prosesnya. Awak dhewe ngerti ADIR secara materi, tapi ra iso ADIR secara laku. Ya, hadir mana? Jadi masih foto. Apa? Visi kecingan. Spek-spek kecingan kan? Mana tuh ya? Ketika nih, kan posisi ini menciptakan kader yang ulul albab, untuk endingnya ulul albab. Ulul albab ketika hati dalam pikiran itu sinkron kan? Hatimu kebiul, hati wis posisi ini semina Allah kan? Misal hati si Kanjeng Nabi kan ketika niku galau, ketika niku di masalah, istighfar kok. Wis njaluk fatwa nang hati nuranimu Allah. Asli ku min Allah, iku nggo nero. Baca bicarane ora kaya nggo nero, iki nafsune nang kene, nafsumu paine iki nang kene iki. Iki nggo nero. Ketika niku iki wis ngomong apa, pikirane ngomong apa, lakune kepiye, kok cocok kabeh. Iku nek cara bahasane bahasa Indonesia iku wis iso diarani urut. Lah ketika iso kaya ngono kuwi, berarti syariat ning kono wis ketata. Kapan wis ketata ning kono kuwi gampang usul. Lah rata-rata kader kami ini kono iku hanya sebatas teori. Iki rata-rata nang kono. Jangan jadikan sebuah teori itu hanya menjadi sebuah teori, tapi bagaimana caranya kita mengaplikasikan sebuah teori. Oh, cukup teori itu. Nek retorika gampang. Laku nih. Kita bicara Ahlussunnah wal Jamaah secara teori. Tidak. Secara laku. Akhirnya ketika ning kono secara laku ra iso, krana ning kono iku ngilmu nek kon mandeg nang utek nek bahasane ilmu karo. Ora iso mudhun. Krana niki greget. Ya. Krana iki greget. Akhirnya gampang ning kono kakali. Yo ana ning kono iku ketika koyo bicara bahasa tahun 1330 kuwi ana Muhammad bin Abdul Wahhab, ana Muhammad Abdul, ana Rasyid Ridho dengan pembaharu Islam, dengan pembaharu Islam yang ning kono iku dipromotori karo Inggris. Gampang jadi gampang ning kono iku dialihno, gampang ning kono ditipu. Usiar kubur kemudian sik budal ning kono iku hadir ning kono iku jenenge sirik-sirik. Masalah jenengan Ahlussunnah wal Jamaah itu awak dhewe iki lho ana sanad. Masalah cara logikane wae. Awak dhewe iki lho ora ngerti Islam iki sapa. Endingnya pengiran. Digawe Jibril. Malaikat Jibril goreng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ring sahabat ring tabiin, tapi ning tabiin ring murid-murid yang ulama-ulama tekan awak dhewe. Nah, awak dhewe nganti mengingkari iki semua. Otomatis awak dhewe iso urip. Krana urip wae niku disebutke perantara to. Anane kowe iki sebutane bapak ibumu. Nek ora ana bapak ibumu ora ana kowe to, secara logikane ngono. Nah, nek masalah niku iro dadilah nuju-nuju ana kowe gitu meneh. Pangeran nuju-nuju ngersake kowe tanpa perantara bapak ibu gitu meneh. Ngono to. Tapi nek awak dhewe iku ki tetep butuhna sing jane sanad, tetep butuhna sing jane iku tawasul, tetep butuhna sing jane silsilah. Menjelas. Butuhna sing jane nasab. Nasab dalam artian garis keturunan sing jelas. Menjelas apa? Awak dhewe apa sing dilakoni awak dhewe iku kudu jelas pertanggungjawaban. Kowe entuk saka sapa? Iku ciri khas Ahlussunnah wal Jamaah. Dikasih nopo? Sanate jelas. Ojo nganti sanate. Ketika sanate ora jelas wis urip ora jelas. Nanti sanate ora jelas, wis urip ora jelas. Karena posisi ini kalian akan mencari diri kalian berdasarkan diri kalian sendiri tanpa ada cara bahasa tanpa ada fasilitator. Ketika kader baru, anggota baru, rano fasilitator, lah macamnya sangat urip dhewe. Rata-rata. Yo nek selamat. Rata-rata ora selamat. Rata-rata akhirnya dadi kader-kader sing mogol kan lho. Akhirnya ngono. Rata-rata dadi kader-kader sing mogol. Kader-kader sing non produktif. Padahal hari ini kita dituntut untuk menjadi kader-kader sing produktif dalam segi apapun terserah. Entah ning kono tulisan, entah ning kono iku ucapan, entah ning kono iku laku, kita dituntut untuk menjadi kader-kader sing produktif.
Maksudnya bagiku kuwi. Yang koyo awal-awal. Biyen kan. Aku pribadi proses berpemi kita kan mati gitu kan. Bahkan mati. Orang istilah pucuk mati. Karena itu menjadi sebuah pertanggungjawaban, pengabdian gitu. Dengan bentuk kalian masing-masing. Bentuk kalian masing-masing berlandaskan madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah sebagai manhajul fikr, Ahlussunnah wal Jamaah sebagai manhajul harokah. Dengan sanad para ulama. Lakune kepiye? Itu akan dibuktikan karena kalian akan dibenturkan dengan sebuah realita yang akhirnya kalian harus memilih. Pilihannya rasanya. Ketika pihak atau pijak menunggu ikut jelas, berpihak menunggu ikut jelas, kita paham. Tapi ketika menunggu pijak murah jelas, pihak murah jelas, ya ini nyasar. Kuis melaku nih petengan gawani oncol, longoni garis sithik. Mati rampung. Itu ibaratnya kaya kader PMI. Ini kudu berproses kok mogol tengah jalan. Ya oncolnya mati. Ketika mati nabraki wong. Ketika mati nabraki wong. Ketika nabrak wong sing lorone awak. Tapi ketika posisi ini kita berproses dengan tenanan, sungguh-sungguh tenanan, artinya ya dirisi bukan hanya pikirannya dok. Karena kita kenal ono faktor-faktor X. Faktor X itu kadang menentukan sing ngene di luar nalar. Kita mengetahui itu, kita meyakini itu semua. Artinya niku tidak ada tenanan. Tauhid niku tidak ada tenanan. Syariatmu tidak ada tenanan. Kebahagiaan niku. Olehnya itu kagak betul. Walaupun orang niku ahli bid'ah kabeh akeh pol-polan, kowe ora bakal goyah. Ora bakal goyah. Kowe arane niku menuju fase hakikat, niku ora bakal goyah ketika syariat itu. Syariat itu apa? Ternyata itu. Arah niku awal-awal hakikat mulai kadang-kadang niku kan diarani jadak ngono kae. Ketika akal niku dicabut karo pengira. Ketika niku dijadak wis rasa dhewe ada apa saya ngadakan niku. Angel beda secara kasat mata ki angel beda nang dijadak di gendengan ae. Asline di gendeng ngaku dijadak. Aneh kata dia. Mulai apa niku 15 tahun ra metu kamar. Masalah kayak berbaju dijadak. Kamu gak hak pakai fana itu baru bakok mana. Ketika itu disampaikan pada hal itu ya rampung, akhirnya kau asih didengar, bisa didengar. Karena posisi ini satu teorinya benar, cuma itu diajarkan kepada orang-orang yang belum layak. Kau mau coba suluk iyo, ngomong karo CMTS, ya rampung. Ketika sih, kan nonton, iya kan ngomong nonton, dewasa sebelum waktunya, kan mana akhirnya. Ketika seperti itu, akhirnya nih, gue akan nabrak lian. Bukan nabrak lian. Udah jangan gitu ya. Kita berprosesnya tenanan. Alamat Ahlussunnah wal Jamaah ya tenanan. Awak dhewe diwarisi koyo. Hari ini kader PMI seharusnya sudah bisa menempati posisi strategis. Nomor 2 niku sampai di awal harusnya seperti itu. Pertama niku nang pembicarakan awal. Kudu iso komplit gitu. Ku yo kuliah. Yo makro, kan bahasanya ngono. Agama nek komplit secara niku eksak juga. Kok nanti niku ono mis berarti ning awak. Adikmu tadi lho. NDP-mu tadi lho. Kowe ketika nglakoni apapun, landasanmu apa? NDP ku. Ngene lho iki. Ketika niku NDP mu mlaku, kabeh. Kalau materi NDP ning awak bakal ganti. Nah, Andil mungkin ada beberapa teori lah ketika bicara Andil. Ada anggota teori tasawuf juga bisa, anggota teori lain juga bisa. Tapi NDP bisa. Karena posisi ini ikut lakunya awak dhewe. Kapan awak dhewe hablum minallah? Kapan awak dhewe hablum minannas? Kapan awak dhewe hablum minallah? Iku kapan? Pas mati diwale. Awak dhewe dadi khalifah, iku hablum minal alami, hablum minannasi. Awak dhewe dadi khalifah cara pengiran. Awak dhewe dadi abdun cara ngersani pengiran. Aja diwale. Awak dhewe ning ngersani manungsa malah dadi hambane, awak dhewe ning ngersani pengiran dadi khalifah. Akhire maksa pengiran dhewe masal ning ngarep kita. Aja nganti ngono. Iku posisine ki salah menempatkan. Yo kadang awak dhewe iki yo salat, kadang niku awak dhewe yo poso. Aku ora krono apa-apa krono niku nderek pengiran. Awak dhewe ndonga lho krono nderek aku. Walaupun ada berbagai nih kono kaul ulama, ono sing rapati seneng ndonga, ono sing seneng ndonga. Aku wis beda-beda perspektif, Pak. Karena melu sudut pandang sing ndonga. Sing ra seneng ndonga isin jalukan wae karo pengiran. Iya nek ditulis Pak. Oke posisinya ana wong njaluk kowe terus mbandino mban wektu wis jengkel. Apa pengiran kadang ngono kuwi, Pak.
Kuwi njaluk terus ora jolak njaluk wae kan ono kalane. Ono kalane pancen kuwi njaluk. Wong iku menjaluk ning kuwi. Juk ki wong iku manut. Ono kalane wis. Nah, iki ada sudut pandang itu. Tapi pokoknya awak dhewe oleh nglakoni syariat iku ki lantaran derek dawuh pangeran. Ora karena apa. Nah, awak dhewe niku mlebu swarga lantaran fatule pangeran. Rahmating pangeran. Mlebu neraka lantaran fatule pangeran, rahmating pangeran. Nek masalah level-levelan iku lantaran iku ibadah. Nah, mau apa? Kira-kira rak swargane VIP, ekonomi eksekutif. Kok sing penting mlebu swarga. Ah, ngono kae kan. Anu kuwi. Para mampir nang neraka sedelok piknik delok neraka jane panas utawa ora. Anu. Delok film iki rasane kaya apa. Ya para ngono, bapakne aku penasaran. Pak Rawan itu. Ade wis ngono kuwi wae. Iku sing ditanamno para ulama-ulama yen ning awake dhewe ngono. Cara berpikir awake dhewe manhajul fikr. Manhajul harokat. Metode hidup. Dan itu harus menjadi sebuah laku bukan hanya sebatas dia. Jangan jadikan itu hanya sebatas dia. Tapi piye caranya awake berupaya untuk menjadi sebuah laku. Ketika menjadi sebuah laku, urip mung kabar. Walaupun katakanlah ketika ana realita kenyataan, kadang awake koyo ngrekoso. Kadang ngrekoso. Wong idealis kadang ya perlu realistis kan ngono lho. Idealis kadang juga perlu realistis, tapi realistis aja ngasih menggeser idealisme. Rata-rata orang maju itu lantaran idealis goyang. Idealis goyang lantaran keimanan goyang. Nek bicara ning hakikat kowe ambek dhewe kudu nyantai-nyantai wae. Kowe mulai nyantai-nyantai wae. Mungkin urip niku nek kersane pangeran mati, kersane pangeran. Nek bicara ning hakikat, bicara ning kono syariat ora nek dia kerja. Nek cara kowe senang kok njaluk sangu. Ngapus sithik wong tuwa dapat masalah. Bukan dua SPP 1 saya kayak ngomong 300 saya biasa tau yang udah ya sidik apa tapi coba kayak melas aku ngawur boleh nyeksa bang dua kelakuan kira-kira korupsian kabeh pakat koruptor yang Alhamdulillah. nyeksa bang dua itu yo jeneng menang iki jeneng ngono iki jeneng. Dan ini awak bicara, hati ini niku ono peteng. Yo aja nganti niku petang. Nganti petang mah bahaya ta. Rampung uripmu. Rampung. Asal itu tambah kesayang. Akhirnya gue rasi do tawassut. Respon ning tengah. Kowe nek ora nemen niku. Cara radikal, liberal. Ketika posisi ini landasan. Mulai sing ditanamno para masyayikh. Ditanamno para ulama bikin sini gunung bawa Islam yang tanah Jawa iku landasan Ahlussunnah wal Jamaah. Landasan itu. Karena ketika landasan iku wis dadi. Ketika landasan iku wis dadi, suarane kepenak. Kapan betak karo pangeran wis kabeh kepenak, cukupan. Akeh wong niku salat tapi niku ora pati kecukupan masalah keimanane sing perlu dipertanyakan. Di luar coba ya. Di luar. Jadi anak yang berbuka akan nangkan itu. Jadi mana iman ujian, iman ujian. Kue gampang kegugur. Bahasa mengarang kitab ini, maupun itu tidak ada pasal D, paslon D, kajian tak masuk ahli Jawa. Di mata Ahlussunnah wal Jamaah. Maupun tidak ada pasal nih kono mata Ahlussunnah wal Jamaah tanah Jawa karo pertama kali kono bid'ah. Mending kono ora kegawa. Dan ora tergeser secara akidah. Awak dhewe ning PMI niku ketika wis mantep iku ora bakal noleh. Ketika isih noleh karo ning kono iku pergerakan liyane berarti urung mantep. Emang ketika kowe soal bareng apa isih bingung berarti apa kamu urung mantep. Bengatmu ning kono urung mantep. Padahal iku bengatmu iku semerine pola-pola. Kowe dibingat wis bolak-balik ya. Kok enggak ada kurang bingat kok. Wah, itu puncak Anda jangan berkantor. Mengenal musuh tenang. Peringatanmu ini suatu. Dan itu kan diminta pertanggungjawaban oleh Allah. Kira-kira mulai beringat kan? Aku rapati sepakat dengan posisi ini seleksi alam. Aku rapati sepakat. Kemudian kader semuanya apa sampai hari ini seleksi alam. Wah, kurang bagian teman alam seleksi. Iki pancen wong dhewe iki.
Ora masalah. Masalah posisi ini nggak ada nanti urung mantap dengan apa yang dia pilih. Boleh saya nolak? Bisa nolak. Aku pernah nih penuh itu orang ngendikane Pak saya lewat. Nah wis mantap rasa nolak. Apapun itu. Ketika landasan nulis jelas kira bakal nolak. Ahlussunnah wal jamaah nulis nang ati kira bakal gampang ketoleh karo mazhab liyane, firqah liyane yang hari ini sudah tanpa nama. Kan bener. Khawarij wis ra ono secara nama. Mu'tazilah wis ra ono wis mati kabeh. Era dinasti Abbasiyah, era dinasti Umayyah. Wis ra ono kabeh dari syiah kata. Tapi cara pola pikir itu dan itu yang akan merusak Islam itu. Khawarij model-model tipe-tipe radikal Khawarij yang senengannya ngono ngebampung bunuh diri mati konyol yang ada pengantin. terus pengantin. Oh, dengan rayuan pengantin. Masalah ini dunia orang widodari ya. Jadi ini kono ning akhirat oleh nang widodari malah salah mlebu neraka yang mana. Oh, jadi nanti bola balik ini. Ini pasti awak ini. Ajongan. Iman ya awak itu. Ketika iman Muhammad, mazhab Muhammad, Ahlussunnah wal Jamaah Muhammad. Derek nih kono. Arah derek Nabi saking adoh ya derek orang Muhammad. Derek orang. Itu memang itu aman gak lah. Kalau rata-rata Quran itu cerita lantaran itu lagi berotak di tempatnya tapi itu toko tuh biar bisa menjadi sebuah contoh. Saudara ngawati maksudnya sejarah bakal berulang dengan bentuk yang berbeda. Ya biar ke Fir'aun ono, sih kan Fir'aun kabeh kan ngono lah. Masalah sudah menuhankan dirinya sendiri kan udah cara bahasa. Sudah menuhankan dirinya sendiri. Karena syariat ini boleh ikut arti awal-awal. Oleh sana syariat yo tadi ini kono nek hakikat. Iki serasa dipisahno. Kira iso milih nek kono iku syarat alasan hakikat. Kasaran koyo gedang bareng kapal-kapal ono kulite ta. Kok micu-micu ono kulite. Kok doyan mangan. Kan yo ora. Langsung ning kono ning wit tanpa ono kulite gedang langsung ono gedange ngono. Kok doyan mangan. Ontene gedang bosok. Uripmu juga mau. Model-model ada respect ijing barang ini piye ha. Lah dibareng karo syariat nemen ora rampung jan. Dadi dukun-dukun tenan. Alhamdulillah. Ora pati jadak. Kasep ora kasep bilah berarti. Kasepen. Ngono kuwi. Kita bisa memposisikan diri berlandaskan landasan sebelah. Ketika landasan Ahlussunnah wal Jamaah jelas. Itu bakal alhamdulillah awak dhewe ning kono iku urip nang Indonesia biyen sing gawa ning kono para ulama, para auliya ning kono iku madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Sing awak dhewe ning kono iku. Walaupun awak cilik-cilik. Wong biyen ning kono yo nek cara mbahmu yo cilik-cilik ning kono tapi ampung antara tirakat. Dan wis sak tirakat-tirakat mesti ampung ngono ae. Berarti kan ning kono landasan ati menunggu. Belum apa ning kono saiki awak dhewe karo mbah biyen iki mesti kahampu itu ya. Biyen cara fase-fasean kan fase kowe tapi bang-bangmu. Tapi nek mandi-mandian kan mandi mbahmu. Masalah imane jangan terkena. Lawat dhewe kadang ning kono imane ra pati mantep. Awak dhewe ngono kuwi. Imane kadang ra pati mantep. Salat ya salat. Tapi salat ki lantaran isin, ngono ada. Ih. Wis istighfar lantaran didelok. Ora istighfar jamaah, ora istighfar kok arah ngopo yo bingung isin delok kancane, isin delok anak kamare. Istighfar ya. Salat kita khusyuk padahal ning ngono mbok pikirane ning ndi wae. Wis mbok pikirane melayang, mbok delok gunung iki sapa. Melayang. Dewi bisa ngono. Mereka kan fase yang harus kita jalani seperti itu. Ketika kowe iso menyelaraskan kowe kabeh, iso menggandeng hakikat. Menggandeng hakikat pada itu. Ketika posisi ini wis atimu anteng, pikiranmu anteng, lakumu anteng. Dhewe mlaku otomatis. Kalian pantas untuk memandang gelar-gelar pakai kader yang oleh anteng. Pantas. Tapi nek urung setengah. Yo setengah kene pas. Kurang rampung. Kader mogol. Langsung nanti tadi kader semua.
Karena itu proses urip lho Mas. Cuma PMI ini menjadi sebuah wadah awal dhewe menenggone iku uripe ketok kita. Karena PMI kan ruang segala kemungkinan. Tidak menjanjikan apapun. Kita tidak dijanjikan apa-apa. Kita tidak dijanjikan jabatan, kita tidak dijanjikan apa. Cuma nih kalau juga dalan iki lho dalan. Ya ada ngambah ora? Ini ngambah yo. Enggak orang ngambah yo. Ngambah ending koyo ini walaupun ada rintangan, ono cobaan, ono godaan, itu jelas. Itu jelas ya. Mesti rintangan. Urip ra gelem rintangan ra urip. Urip itu masalah. Kowe ra gelem ngadepi masalah rasa urip mati wae. Mana kepengen langsung ketemu pangeran. Nah contoh sakar sih. Hah? Nah contoh sakar sih. Lah, iki beda urusan maneh. Itu hidayah pangeran Quraisy beda urusan. Ya ora kesasar to, nang rokok ya padha wae. Paling ora ki petok pangeran ya masalah panggonan mulai petok pangeran nang ndi kok aja takon aku. Nah kuwi bener. Aku urung kae informasi sih kok Jibril. Oh, apa sih kan? Mana cara bicara nek wong sing seneng para aulia mati seneng. Mati seneng enggak? Masalah niku bakal petok pangeran. Mulai sejalutin Rumi, atasnya itu muridnya corona padha nangis kabeh diseneni. Mau padha nangis aku. Wah, aku niku arep pesta kok. Malah niku diseneni. Malah niku ditangis. Wah, aku arep niku arep pesta, arep ketemu karo pangeran, arep niku bahasane nek bahasa pengantin arep berbulan madu karo. Kok malah ditangis? Wong arep seneng ini mati tangis. Iku nek derajat ya para aulia. Nek derajat awake dhewe sementing urip. Angel. Oke. Ala mati bingung kelingan utang urung kabayang. Kelingan gopo ae sing ngono-ngono kuwi lho. Wis uripe ngono-ngono kuwi. Udah aja nganti levelmu nang kono sebagai kader PMI. Tunggake gridmu ta. Tunggake gridmu. Aja nganti nang kono. Nah, kowe wis dikek dalan andel, dikek dalan ning kono iku mata aja, dikek dalan ning kono iku NTB. Aja sampai iku menjadi hanya sebatas teori gitu. Iki carane kita bilang. Kowe bermadhab kan Ahlussunnah wal Jamaah, akidah menikun Ahlussunnah wal Jamaah. Aja nganti kur teori. Itu harus menjadi sebuah laku. Karena itu adalah metode. Jadi kan Ahlussunnah wal Jamaah sebagai manhajul fikr. Jadi kan Ahlussunnah wal Jamaah sebagai manhajul hawa. Jangan sampai terjadi peristiwa kowe dadi wong sing ning kono iku orang memperbesar Ahlussunnah wal Jamaah. Orang ning kono iku memperindah Islam tapi malah memperbesar secara agama. Aja nganti kita dadi wong sing ora manfaat. Terus jadi manfaat, bakat manfaat mati wae kan, bakat manfaat dengan tarafnya masing-masing kan, dengan tarafnya masing-masing. Pada aku ngomong, nama PMI itu tidak berlandaskan SKS hanya formalitas, SKS formalitas. Biar gue pengen berkontribusi gue pengen berproses gue. SK hanya sebatas formalitas, jabatan hanya sebatas formalitas. Gue pengen berproses gue pengen manfaat gue. Ketika gue pengen manfaat. Bok SKO ora SKO sing penting kita berproses kita akan manfaat. No. Masalah ada semu jelas. Wis iktikad tenanan yakin tenanan arep berproses, yakin tenanan sebagaimana hajul harakah maksudnya. Sebagaimana hajul fikr mungkin aswada. Wis yakin kowe lakoni tenanan dengan segala rintangan dan hadangannya kowe bakal jelas manfaat dengan tarafnya masing-masing lah. Akhirnya kayak uripmu ora sementing urip. Urip sementing urip kok pindunya tok. Dunya wis kepek koyo ngene. Iya mah cedhak. Bahkan walaupun kapan ora ngerti. Orang ora ras itu kan gagal. Panitiane Rusia. Nerapane Rusia dari ngawur wae. Semeru wis koyo ngono. Iya mah cedhak wis kabeh cedhak. Soko mau cedhak. Tapi cedhak sepiro awak dhewe. Ya kan. Sebelum kalian mencapai kiamat, proses itu dilakukan. Produktivitas kalian itu di tempat terus. Tingkat kritis kalian itu di tempat. Karena hari ini rata-rata itu tumpul nih kritis, rata-rata. Sehingga kalian ketika diinstruksi oleh senior, sementing kalau diinstruksi orang ngerti kon ngopo, kon ngalor yang ngalor, kon gitu yang gitu, ngetan ngulon mandek kita kon ngopo rumbuh, sementing Allah sementing gitu goblok. Itu ngerti. Esensinya itu ngerti. Ketika aku menjadi manhajul fikr, manhajul harakahmu aswaja istadad nabi gak. Ki bakal nih gue ngerti. Ki kon ngalor kon ngopo. Ki kon ngidul kon ngopo. Ki kon ngetan kon ngopo. Kon ulon kon. Ini ngerti.
ketika kowe ngerti akhirnya itu berproses menjadi akhir lancar proses penting waton ketika ning kowe sing penting waton kok ngalor-ngalor ngetan ngulon-ngulon melu gonggongan demo yo melu ngopo yo melu sementing kok melu tok tanpa ono kontribusi ini blas ketika ning kono pegangan mun ning kono ilang senior mun ning kono ilang wis urip kuwi ilang kaya pitik kelangan babon bingung dari sebelah tak ada mati ya jangan tengok kalian harus punya sebuah landasan itu karena urip ini berputar hidup ini berputar orang mungkin dari arah bakal untuk jatah juga oleh itu ada yang untuk jatah urip itu berputar terus mana karena itu jatah sama apa tuh awak dia sing ada iya benar berproses ikhtiar gajinya kayak apa pasrah nak pengira ikhtiar tanpa perluan ketika aku berproses tenan otomatis jadi ini pengira ketika prosesmu tenan lho ora kok wujude tok sing tenan tapi isi nih Pak kowe sholat lah ya sholatmu kita khusyuk lantaran niku niku imam bagi tadi imam utawa niku sholatmu kita khusyuk lantaran iki di kata istighfar lantaran niku bingung arah apa bingung daripada ngomong istighfar no kalau ke subuhan istighfar banter la ilaha illallah dulu Pak oh sini masalah kayak gimana ya itu perlu dilatih itu berproses pas ini proses apa sih masalah itu ngerti faktor X itu nih kita semua terus ya mana yang kalau PMI itu otomatis terutama nih kalau itu PMI keluar tradisinya aja nanti nih kalau itu gue sebagai kader PMI kok kehilangan gaji ya lah aja nanti kehilangan gaji aja nanti nih kalau itu syariat aturan no, gue akan mau suluk akhirnya sholat problem aja nanti silahkan kalian berproses silahkan kalian mau coba apa guys mau nah sing aspekan Z model kaya apa silahkan selama akidahnya aman gitu tapi ketika kok bisa diminak ngene nah berarti ini benar landasan NDP masih dipertahankan karena bagiku NDP adalah landasan dari segala biar mata jas Andi biar Andi perkara Andi rara melu sing model-model power repok model-model apa tak salah enggak salah mun aku salah kalau kita dari Sumatera langsung kita kok sekarang salah kan total totalitas macam nanti karena kita akan menghadapi fase-fase yang seperti ini macam nanti kowe landasan menggunakan kata jelas macam nanti ahlussunnah wal jamaahmu hanya sebatas teori tapi bagaimana caranya kita mengaplikasikan ahlussunnah wal jamaah sebagai manhajul fikr dan manhajul harakah itu tantangan yang men ora tergoda oleh yang kanan ora tergoda oleh sendiri tapi kita bisa mainkan keduanya dengan cantik mulai seperti ini ketika ning tengah ning kono yo ngerti kiwa yo ngerti tangan yo ngerti kiwa ngerti tangan ketika ngerti kiwa ngerti tangan boy ini ku iso ngerangkul kabeh nah ora ono harus nawar sama para kita ora ono ketok keras iya tapi aslinya kok iso dinomor keras iya keras macam kadang kalau perlu sing model tapi asal apa terus dinomor kabeh dinomor kabeh remuk ya paten itu kabeh iki ya ora kabeh kok dinali kabeh kader juga seperti itu manusia iya manusia karena awak dhewe niku sing ditur para sahabat orang yo kan sing ditur sing apik-apik ojo sing kono model-model celelek ora kok akidah jelas sangat jelas kabeh nek jelas urip mubarak tapi ketika salah satu tidak jelas urip mubarak itu gampang terpengaruh orang apa nih benar bahasa sedikit minta kamu terpengaruh dengan aliran-aliran yang memang di situ di luar akidah orang gampang masalah kadang nih kan rumput tetangga lebih menggoda masalah kadang kan rumput tetangga lebih menggoda lebih indah lebih menggoda tapi ketika kalian bisa merawat rumput kalian sendiri kalian tidak akan pernah tergoda dengan rumput tetangga kan subur
Rawatlah rumput kalian. Rasa golek rumput-rumput sing jelas. Oh, rawatlah rumput kalian. Mana begini? Iku rawat. Akidahmu dan akidahmu itu loh. Dalam akidah. Misalnya PMI itu gitu lah. Ojo nganti ini kalau kira-kira dirawat. Nanti sehingga kalian tidak akan pernah terpengaruh oleh rumput-rumput tetangga dan kalian akan bisa mempengaruhi rumput-rumput tetangga untuk seperti kalian. Nah, jadikanlah diri kalian sebagai pembeda dalam sebuah kebenaran. Berilah warna yang baik. Jangan sampai kalian berkeruk kehidupan tapi kalian bisa mewarnai sebuah kebenaran. Ibu ini kan pancen ibu mana tuh kita mana tuh harokahmu saja karena orang hanya sebatas teori. Awal ini mati ini hanya sebatas teori. Itu kan teori Power winner lah. Tak kau dicapai teori power winner. Tapi ketika dihadapkan dengan realita remuk, karena kita sudah tidak terbiasa. Kita terlalu banyak apologi, sehingga produktivitas awak itu ini boleh kurang. Produktivitas sampai kurang. Jangan sampai kalian itu terbenam oleh sejarah, tapi ciptakanlah sejarah yang hidup. Ciptakanlah generasi kalian. Masa zamanku beda. Oleh yang dikatakan beda. Zamanku hari dengan cara kalian semangat ya podo cara itu. Manhajul fikr podo, manhajul harokai podo, tapi model lakonan itu mungkin akan berbeda, tapi posisinya, visinya sama. Masalah misi berbeda itu silakan. Yang penting visinya sama. Visinya sama. Jangan bingung itu. NTT menurut aswaja mujanahnya sebatas teori. Maksudnya ketika teori kalian akan tergoda rumput-rumput tetangga yang lebih indah. Itu kalian akan tergoda. Pupuklah rumput kalian. Jangan sampai kalian tergoda rumput-rumput tetangga. Udah aku. Nah, cukup ya. Terus rumput main. Mungkin langsung perlu didiskusikan gitu ya. Yang diskusi terkait nih kono. Sebenarnya surat udah surat masalah enggak. Ini sementara itu pengantar bagi yang ingin diskusi. Iya. Itu kan baru diskusi, yang perlu diskusikan. Nih. Kemana satu ini? Cing. Itu sing ora apa-apa, ra kono apa-apa kuwi entuk wae. Gimana database? Pip. Kemen sadar Pip. Kena takon. Saiki ganti jenenge ya. Ya Pipirawan saiki. Oh iya. Iya. Ya Pipirawan. Dumbesia ngono. Ngen tambah imane lah. Pip. Pip, takon ya. Katakan monggo yang perlu kita. Benar kan juga. Pesan. Ini apa? Ada di sini. Baru mati sapi ya. Dikira-kira. Kayak karena gue. Kata dulu apa yang aku udah mati lah. Pelantir bakal ada. Oke, lanjut gas. Darah. Juga. Kita bukan pesan gue. Berproses aja gitu sekarang dengan tampilan yang atas. Alfa.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.